kapiyarsa swaranipun lerombake Samudara yo enjing pidhaku moro ambor beri kang madulung kongkong pinarungi kaprang lambatangan kate kapiyarsa swaranipun lerombake samudara yo untaping prawadya bala turangga yaksa enjing pidhaku moro ambor beri kang madurung pinarungi kaprawan tangangate kapiyarsa swaranipun lerombake samudara daku muro nambur beri kang madurung mukong pinarungi prapranyawa tangan gate kapiyarsa swaranipun lerombake samudara ya ha hei yo awas oh ah oh oh ah Yeah. Hey, yeah. Oh ah. Hey. Oh. Hey. Ho. Hey. Ho. Ho. Oh ha. Hey. Ho. Hey. Oh ah. Hey nah. Lo. Ya, hop. Ya, hop. Oh. Hasih. Ho ah. Hop lah. Oh ah. Ha oh ah. Ha dikepenake kapanut ya ayo lo saparun buta kala solah mulunja
Aku cingkrak nyanda sampurna litanda banjur bali maneh rupamu ting celone iku guron apa tak sengguh guron kangane la wong kowe sing marah-marahi la wong kowe sing marah-marahi kawene sok asa hihihi aku wedi ayo kanca padha bali kalau gawe mripate plerok kulite ambeng korok ya kulitane ambeng korok hae os mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tambe burine nadyan isih muda mesti bakal tuwa tingkah laku sing kudu prasaja kanggo patuladan anak putune kang narosake bebasan wae ngaren kudu eling Pujuan selawase bola Bali wis tak kandhani piye saiki sampean dadi rondo apa gitu ora rabi kok durung rabi iki restu budaya sak jose dhewe ayo Pak Kris yen mula Sri Jas solo ho ha hop ha hey Yo. Yo. Ha. Yo. Hey.
Sepeda malih katuran pinara keluarga besar dari Paguyuban Jaranan Cipto Budaya Jaranan Gondang dalu menika ingkang sampun rawuh Mas Bandi kalian kanca-kanca. He. Usa. Lalu Mas Rudi, keluarga besar dari Paguyuban Jaranan Putra Mandura dari kawasan pabrik gula Mojo Panggung. Niki dipun rantos kanca-kanca Cipta Budaya wonten mriki. Ho. He. Jos. Ho. He. Lolo. Yuk, op. Restu budaya. Dan juga tidak ketinggalan untuk Mbak Madia dan Mbak Vita Mas Wawan. Ngombe apa? Ngombe apa ndak, Mas? Sing jaran iki diombeni apa enggak? Ngelak apa ndak, Mas? Heeh, lek ngelak mimik sing endi? Mimik sing iki apa sing iku? Takkan milih. Sing mimiki Mbak Vita apa Mbah Kakung? Lek sing gondrong sing mimiki Mbak Vita lek muni kowe enak lek nyauri. Gelis. Tanggap cak-cek.
dolane. Obahno. Obahno Bang ayo. Owen. Ayo. Mbak Vina, lek sing mau sing sampean tari ngombe, bocah ngarep sing jaran. Coba tari ku sing mburi kae yoga-yoga kae kecake kok kaya lele digedhek iki pisan. Napa? Sing demung karo sing jaipong karo sing ibot. Jaluk no. Jaluk. Mimi. Pak Yani, pengairan Pak Yani. Mimi no. Wah. Banyu lagi. Nah, wis dikirimi karo. Mimi no. Nyatu bocah-bocah iki nyatu mbuh. Ya. Mimi no. Mimi. Dibacotke meneh. Ije. Oke. Ya. Asik. Oh, op. Oh, Mriki matur gunging panuwun Bapak Sugito. Bapak kang dalu menika nggih handheraken adicara wontenipun Bapak Yani. Nggih kataran pinarak. Jos. Hey, oh, lo, hey, yo, ya, yo, hey, yo, Ayo lah. Bisma kok belum yo, Aku buta alam dalah. Ayo putut. Sapa ki? Ayo lo. Banyu putih. Ayo drop. Awas. Jos.
Awas Pak. Leno pangendamu apa dulu kowe? Leno kan awas hati-hati ger. Tak okon kowe. Lah nek ulumu nek adamu. Iya, iki lho. Adalah mati dening aku Pak Bibit. Iya. Bibit iki. Ayo. Kok kowe iki yo tampan nolong kek kowe. Sing hati-hati ger. Ayo Bisma. Jos. Oi. Alapa. Tenang ge ngresiki gamelan lho. Kendang moles gamelas kon. Jos. Ayo. Papano Mas Bentute. Jelok. Ayo. Jos. Amuk jaya krata surakrata yer prayitna turang goyang sto. Jos. Stop. Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua juga sayang ayah. Tiga-tiga sayang adik kakak. 1, 2, 3 aku sayang semuanya. Bintang 1 bintangnya Pak Guru. Bintang 2 bintangnya Pak Jaksa. Bintang 4 bintangnya Pak Camat. Bintang 7 obat sakit kepala. Pecut glosor. Weh, ora apa-apa rasa iki. Ayo Bim, Pak betul pecutmu ger. Bisma nyonyor. Di Bisma. Bisma ora parek nakal. Bisma. Yo, iki tampanono glodak. Bro. Coba maju kene.
yen pancen kowe darbe watak satriya Mahambara iki lho. Angkat ulumu we. Pus. Pus kepara nyata para adya endang saing jure kumandang makarya ambabar seni restu budaya kanggo kaliwondo ambangun budaya wis kepara nyata para adya endang saing jure kumandang makarya ambabar seni restu budaya canggot kaliwondo ambangun budaya. Sarung jagung kang panut sarung jagung akele ora umum as bocah-bocah
Bocah-bocah padha minggir ayo minggir sithik wae. Ana apa iki? Aku butuh aku. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Aku buta. Ho ho. Opa. Das. Oh boy. Hus. Oh. Ha-e. Ha-o. Das.